joget yo ngibeng bareng. Ya ora apa-apa. Ya.
Kita Ya, iki piye ta iki? diwajib gesek sak lagune sik, Iya. bare gek guyone ditokke ya Pak ya. Iya iya. Ngono to. Wajibe. Ayo mus wajibe mus. Mus. Iya. Engko tak pijdi ya, nak. Yo Le. Aku ndek mondolan. Wajibe iki. Aku demonolan sasusure ibu aja godolanan namun dadi keguyu. Aku demonolan sasusure ibu aja godolanan namun dadi keguyu. Monolanku siji bunder kaya roti ayo padha ngaji ning gone Pak Kyai. Monolanku siji bunder kaya roti ayo padha ngaji ning gone Pak Kyai. Monolan sarada dilawaka padha lagu latihan seni same bae boe. Monolan sarada dilawaka padha latihan seni same bae boe. Kaya ana kontelane saning witilana garane makmur ati dasar Pancasila. Kaya ana kontelane saning witilana garane makmur ati dasar Pancasila. Simbadarku pataka dicampur santen mbok menawi lepat nyuwun pangapunten. Simbadarku pataka dicampur santen mbok menawi lepat nyuwun pangapunten. Lumayan iki lumayan. Masuk. Lumayan. Iki ning jurakane sentong bareng ratu mangkat latihan ya lumayan. Nah, tuwel wis. Yo, mlaku kok wajib, Mas. Yo, Wajib sik, Pak. wajib. Ya, monggo. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Ada sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Karena sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Di Mas Rudi dilakok wis lebar iki monole ben pidato. Ya. Ya, ana Ya. request apa tadi mau sing WA ki? Apa? Genduk ayu rupane Genduk. karo Sida Rondo. Saduwe apa kuwi? Apa kok ono? Sida Rondo. Didoro-ndo. Senenge rondo-rondo. Ayo kaji mbok kabeh. Iki rondone apa Robi? Kiri. Kiri. Nek aku ya rondoe tek milih-milih. Ya rondone wis baris Kak ya. Rembut napa kok mliri? Rondone wis baris. Rondo sentong ya neng kaya rondo sentong. Aku rondo sesar kok. Gah nek rondo sing Yo, Didoro-ndo Mas Rudi. Iya. Ya. kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku piye aku sago ngepeni. Kabeh iki ora perlu dikaturi. Janjiku biyen aku saka ngenteni. Kuwi lan aku monggo dadi jodone. Ora kena prawan. Dinteni apa? Ngepeni rasane. Masuk Sindoro.
Rondo. Di duet karo Mbak Nada ya. Iya, masuk. Yo. Yo. Monggo Mas Yoga. Biyen mula sliramu wis tak aduri. Golek bojo sing tresno sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora ora saiki dadi rondo. Requestan saka Rondo kono kae kok tenan. Rondo. Rondo ini samping panggung ya. Aku iki gak anget-angete malah. Ah, toh. Pakai serampung lagune. Ya apa disambung meneh lagu liyane. Ya wis lah. Wis kenalan sik. Kenalan sih. Iki ketoke personil anyar iki Mas. Heeh, mangane iki abing-abing kaya tengu ngono. Dek wingi iki aku wis mangkat. Heeh. Mimpi besar. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, aku ora iso ya, Pak. Ya apaan iki iki lali aku. Ya wi belajar wi. Iki piye iki? Ah ya wis lah. Tepangaken Gedot iki wae ora usah gedot ngono kuwi. Ah. Tepangaken nami kula niku mau sapa ya? tengu. Sing anu senengane nang celempit-celempit wong abing. Aku ki lali jenengku sapa, Tik? Ah sapa to? Aku wong ngono kae. Wong endi? Ya sing ana basane Tik. Oh, berarti Heeh, Tik. dhuwur kono, Dik.
Iya dik. Iyalah. Tapangaken nami kula benjot. Nggih. Kula lari saking mriko nika. Oh dik. Ra cetha ngono kae, rupane ra cetha. Kula sarencang tindak mriki ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, pindho ya. Pindho. Bonus. Yo, iki gek meeting karo juragane. Aku lali aku garepane. Oh iya. Oh iya, iya Pak, iya. Oh nggo irus bareng gak men Aku titip ya. i penangkal udan. Aku wis lali malah. Wingi Ya. aku ora mangkat aku bolos kok. Yes. Nek ora ngene iki aku lali. Ya. Ora lagi teh grogi ana Mbak Nada nang kene njuk grogi. Ana cewek aku isin. Wingi ra ana ceweke kok banji kok ya. Malah semangat ya nek ada banji. Piye Pak Monol? Pripun iki ajeng kapake iki anune pasukane. Pentungi mawon. Waduh, Kok leganismene Pak. galak men aja ndak mahasiswa ora gelem mangkat. Maksudnya pentungi no butuh gamelan. Oh, jin. Nah, ngono kok lak jelas. Lah wong kok salah paham. Ah, sampean kok iros kok aku pedung kok iros kuwi piye? Lah ini kan buat hidup jangan. Di rumah jangan apa? Ya jangan kelonan. Waduh. Enak enggak? Ya kalau nggak enak ya dienak-enakan. Oke. Ya. Yes. Semua siap gerak, barisan diluruskan. Gerak. Marwitan, margulon, krek. Yo, lagune apa Pak saiki? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim ya sallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Bapak-bapak kita kalian agenipun salat sampun ngantos sami-sami. Monggo bapak-bapak tidak ingkang iya. Agenipun salat sampun ngantos sami-sami. Pramila papriksa wonten ing dalu niki. Yen wonten lepate pamono nuwun ngapura. Nah, Iki piye iki? Iki konsepnya piye? wis kok sing tengah api, sing pojok iki lho. Ha. Bali lula lali, bali nganggo tek ki mau tek. Iya tek. Yo, apa iki Pak? Apa Pak mono? Wei miki Pak Do, wei miki. Waduh kowe, Pak geduk ngono lho. Waduh iki dijojah iki. Yo, diwajibke saya. Oh iya, wajib wae. Wajib ngan kok. Eling-eling ya Pak, sesuk iki ngarep iki. Wajib apa? Wajib ngan. Enggak ora cetok. Yo. Piye? Wajib main lanang wadon radido turu. Waduh dah. Ki mau kleru le nebak, Bro. Wajib ngain lanang wadon ora mlebu ngono. Mlebune ngendi posko? Turu mandak ketok ayo ake. Ya, yo. Wajib kainalan wadon luru ilmu. Wajib kainalan wadon luru ilmu. Ojo liret yen durung rusak kudumu. Ojo liret yen durung rusak kudumu. Wajib ngain lanang wadon loro ilmu. Wajib ngain lanang wadon loro ilmu. Munding ilmu kudu sing sregep sinau. Munding ilmu kudu sing sregep sinau. Mas Yoga iki
jogete kok ane sing kaya ular keket kae. Kae. Nggak ning kono. Iya. Siapa ta? Aku ngerti Iya. dengan gah. Eh. Sregep Sregep. malah. Heeh. Malah ayo kowe mau Dik. Yo, diwajibke sih Pak, sedikit. Yo, apa iki? Yo, wajibe. Apa iki? Ngelmu iku. Ngelmu iku. Monggo. Yo. Ya pakai Mas Rudi, yo ngelmu iku. Mas Ridi. Ngelmu iku ayu kaya dari urip mulya mulya kaya dekasari urip mulya mulya kaya dekasari yen den daton rasane mari mari yen den turut munggah swarga buka mori yen den turut munggah swarga buka mori Ngarep pas buri kleru. Rene. Piye ta iki? Alah, gering ngecak sisa. Waduh ki eman-eman mike ora sirahe Komplong barangnya goblok, Iya. komplong. Yo. Saiki diwajibke apa mlaku sih? Ndekno latihan cengcengklaan. Ra tonjo. Yo, sing apik saiki. Yo. Siaran apik. Sengkeri men Iki top. disiap. Yo ora lunga ya. Yo, wajibe kanca ayo kanca. Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda coba waktu iki kanggo meringati liya Kanjeng Nabi Muhammad kan suci Lana kabeh kancaku kabeh kudu laku ludu lagu-lagu kancane bersatu aja kesaudara muda paturan muda kaya dewa mung rebutan kana ojo padha gelo aku ingat joko kancane pemuda sing rupane kala kancane rupa ala nanging dasar padha mula dipilolo kancane pemuda lan paling kawula dateng para siksa ampun saking nyacar mangkita masih yang kata sambut cakap lagu-lagu kula menawi labat nyuwun pangapura. Yes. Kompak iki. Ya. Lumayan. Ya. Yan, yo. Kono, mareng ngalor. Arep ngelon. Heeh, mlaku-mlaku sik. Yo Mas yo, kono jarane disiapke Mas. Jarane. Yo Mas Rudi yo. Ya Pak yo. Seger kita gawe seger. kawan-kawan semut
Sing mburi ra tekan ngarep. Wis ora Yo, apa. Yo. tun nikmate. Yo. Heeh. Kono. Lagune apa? Jaranan. Jaranan apa? Heeh. Heeh. Cek minta manut. Ya, ya. Apa jaranan? Yo. Jaranan Mas Budi. Sulingane. Sedaya pamriksa sampun sami kula sakaca becik imbang-imbang. Sedaya pamriksa sampun sami bubar kesenian mono kados darat kipas. Rame citane anggone bebarangan padha pepenggalan padha tetunjangan prajurite kabeh padha salang tunjang prajurite kabeh padha nunggang jaran jarane lanang mlayune nakar-nakar amato akhir aja arya penangsan ra ana sing kalah ra ana sing menang prajurite kabeh padha nunggang jaran.
ning gumuro samya rupen karso ngestu padha rawuh nyatan ana sajero suruh ngayahi karya Iya leren barang kok. Yo. yo yo
seneng tapi jarum wong manis sepanjang lumanya. Yo, bali nang asale. Jangan beranjak dulu, malam ini masih ada dua babak gandrungan dan babak sisa kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe ombake kula kumula ora kandhat sampeyan